Halo bocah-bocah, piye kabare? Mugi pinaringan sehat sedaya nggih. Saiki yuk sinau bebarengan bab teks pacelaton babagan atur panuwun. Coba simak sareng-sareng panjelasan niki nggih. Diawali ndugi pacelaton. Pacelaton iku artine percakapan. Pacelaton padha karo tegese percakapan ing basa Indonesia. Pengertiane pacelaton yaiku interaksi antarane wong loro utawa luwih saka loro. Ana ing budaya Jawa, pacelaton diatur dening unggah-ungguh basa. Nah, unggah-ungguh basa iku gunane kanggo apa? Unggah-ungguh basa mau digunakake ngurmati antarane wong siji lan liyane sing diajak geguneman. Unggah-ungguh basa iku mau dibagi dadi loro yaiku ngoko lan krama. Lah carane nggawe teks pacelaton yaiku nomor 1 nentokake tema pacelaton. Nomor 2 kerangka teks pacelaton ana loro wong utawa luwih. Lan nomor 3 gawe basa sing apik utawa basa sing sopan. Tuladhane teks pacelaton paraga Adi lan Pakde. Pakde, sonten-sonten kok tasik teng kebon? Iya Di, urung rampung iki. Tasik nopo to Pakde? Kula rewangi nggih. Resik-resik Di. Matur nuwun ya Di, wis direwangi resik-resik. Nggih Pakde, kula pamit wangsul rumiyin nggih Pakde, sampun badhe maghrib. Ya Di, sing ati-ati. Nah, iku mau tuladhane teks pacelaton babagan atur panuwun. Saiki coba bocah-bocah saged dipraktekaken ing omah. Lan matur nuwun sampun nyimak.